Got it!
Sang Yaksendra Kurarupa mangeses kadhe angin asempal kathah selo-selo abesan satong mayung mengungsi rakyat kagudo kang jaga-jaga bumi Om Titi Kaludra yo manik raja dewaku mangkota kowe andhanku kang tak pidaya Patih Mamangdana wonten Jawa tinimbalan Gusti kula Sang Prabu Niwata kawaca dina samengko bungaku ora kaya bengi iki amarga ibarat kaya nunggu sasiling bawang anggone bakal kasempatan sediaku dadi kasunyatan pangangen-angenku kang sepisan Anggarawa pantasaning widodari Sang Pandali Supraba kanthi cara nerukake para Jawata yen kelakon para Jawata teluk Pandali Supraba dadi garwaku Prabu Niwata kawaca kelakon dadi Ratu Tribawana ngratoni Waradewa nanging mugi wae ngejinuwun adat saben lelampahan ingkang sampun duadi para dewa menika mesti badhe pados jago wiring kuning saking titah ingkang linuwih murih nulungaken sedyaning para asura kang budidaya dados panguwasa kayangan kula saka kuwi aku wis duwe pratikel utawa sandi upaya ingkang paduka pikajengaken Patih Mamang Murka wonten Jawa tinimbalan Gusti kabar kang sumebar pawarta kang swarata dina samengko ana panjita hanyar kadot anedya tetapa ana ing gunung Indrakila sajroning guwa Mintaraga keparepe Sang Begawan ciptane mara gage golek ana yen perusir nakna pisan merga miturut pamawasku iki mengko ciptane kang bakal dadi pepalanging sedyaguna inggih ngesturaken dawuh dene kowe Mamangdana wonten dawuh dina samengko gage krit lampit lukat kimpul gajah glasinga barong sawe kakna wadya basa negara ngimpo ngimantaka munggah ning kayangan yen pancen Betari Suprabana ora kake dipasrahke kayangan bakal tak gawe sungsang pawana balik meniki esraken Jawa sinuwun
siji panggonane nanging bareng pangdadian kanthi kang mapan wonten telenging guwa Mintaraga ing pucuking gunung Indrakila punika tawarnane satira panengah Pandhawa Raden Arjuna kang nedya sesimlon tetapa kanthi peparap Sang Begawan Ciptane wong siji kang dadi pamestine minta kanugrahan ing Hyang Manon tumurun ing para Pandhawa. Nalika semana mulat saking Dirgantara Jawata ing Dunggring Saloka. Sang Hyang Manik kaya siya Sang Bathara Guru. Badhe budidaya lan anaji sepira pangestine Sang Begawan Ciptane. Diutusan ing Prawidodari supados tumurun anggoja marang Sang Atapa mulih cabar lan pujar nggih rata tampa. Boten wonten sanes widodari kang tumurun. Sang komentasaning widodari kawiwitan saking Sang Bathari Saprabu. Mangke Raden Janaka Indrakila nedya tetapa kok inggih dipun wulungaken kemawon ingkang dados pangestinipun kersa madosi pikajeng kula pun Bathari Suprapa Sang Atapa datuk Raden kepareng paduka kanuruti menapa kang dados gantane mangan kula Raden Sang Bathari Wirukama Sang Bathari mirip ora den lantos kaliyan kula pun Bathari tunjung Raden kula pun Bathari gagal mayang Raden paturi jugar kemawon kula Sang Bathari mirip Raden Singaraja Raden kepareng paduka tetep
pikiran nuruti mangke dados dantaning manah kula Raden. Lakara Sang Arjuna es munira kamanungsan sanga asrepanting kaing mungsuh mauta ya mangkono datan kenggo ing panggoda Sang Atapa nadyan tori nubung sakadeng widodari datan musik datan tumoleh malah kosongan suipun para widodari pitumantasaning kayangan samya kagilut marang asulistyane yo gantenge Sang Begawan Ciptane Srunggenira tetapa Sang Begawan Ciptane nuwuhaken daya nilu-linuwe Srunggenira tetapa ngantos angedalaken daya linuwe temah kabuncang para widodari kang samya anggota marang Sang Atapa Landheta karya wangsit pindhangan capung banging tawang suswangin gendinggone amit pasang Kalimantan sinabeta ing Iladuni Premban dipun tepangaken kula mika Resi Upadya nyuwun sewu sakderengipun kula badhe nderek ya wonten ing papan mriki sumangga Premban nyuwun sewu sakderengipun Paduka menika pandhita menapa satriya menawi Paduka pandhita kok kenging menapa malah beta pusaka menawi Paduka menika pandhita utawi satriya kenging menapa Paduka malah manekung wonten ing mriki Premban miturut pamawas kula ing antawisipun pandhita lan satriya menika boten wonten gentenipun malah langkung prayogi menawi sipating satriya lan pandhita saged lumampah sesarengan menapa saged lampahan saged kemawon nyatanipun wonten wujuding Jawata ingkang saged dinten samangke netepi darmaning dewa kan pandhita lumampah sesarengan nah kula kok mboten dungkap sampun ngantos kumbi Paduka menika lak Jawata jagat dewa Bathara Mangarjana sikam sekaring awana langgeng kulub yerek Mintaraga panjenengan nuwun mustanggap apa kang dadi karsa jeneng kita anggone jeneng kita duwe patrap kang kaya mangke namung saderma netepi kodrat nodi kelawan tekad anggone tetapa ning Gunung Mintaraga kene kula dina samuka bakal tumenga lawang ingkang tumrap jeneng kita nger cipta wening besok bakal kang ijabahi dening Gusti Kang Maha Kawasa atarima apa kang dadi panjalukmu para Pandhawa bakal jaya unggule
seri sanga birang nenang bolki nempet jagat dewa Bathara ing atase panjenengan ingsun iki nembe netepi kewajiban tetapa brata ning satengahing nggo parandena raseksa kang tanpa pariwara banjur nubruk lawan aku ing atase raseksa kok ora ngerti lawan Subhaseta bola-bali kowe dudu wataking raseksa kowe wataking celeng utawa mraga mandi kang dadi sabdane Sang Begawan Cipta mening sang raseksa mamang murka wenteh dadi wujuding celeng rupa juru bebejat tumeka ngalaske memang ngerteni ana wujuding celeng iki mbok menawa bisa dadi sumbering panganku celeng kang ngamuk aja dadi atimu kowe bakal kena jemparing ya pusakaku iki kelakon dadi asiling pangan Sikrokoran kumingalo Nasampo samyo madale Merat kadet wileting kondo Kisanak menika sinten ditepungake wayangku Kirata rupa nggih Sang Atapa aja dadi glaning atimu celeng iki dadi asiling panganku mergo aku kang lakon mateni sanes Kisanak Lampan mejahi menika kula menika bukti kasunyatanipun ora iki mau jemparingku boten menika jemparing kula sajake kowe ora bisa diman ing atase kowe pandhita kok ora gelem ngalah boten perkawis mekaten nyatanipun celeng menika sampun dados hak wewenang kula yen pancena iki dadi hak wewenangmu bakal tak jaluk sumangga menawi sampun jebaba wonten Bathara kula ya kelakon kejojeran kowe
Dewa Sugata marang Kang Sureng Prang mudhani arum Om wilake mangarep sono sikam sekaring awana langgeng kula titah ulun nger cipta wening dina samengko lulus saka pendadaran anggen tira jeneng kita tetapa ana ing gunung Indrakila kene sira sepisan bisa meperbawa nepsu kaping pindhone pangerten milang anduweni pangesti kang pinunjul kaping telune unggul sajroning pagaratan kula panjenengan ulun bakal paling nugraha awujud jemparing utawa panah kabejore awujud ulang tumanggal sinebut jemparing Kyai Pasopati malah dina samengko jeneng ulun minta sraya lawan jeneng kita ngger ciptaning supaya munggah ing kayangan minangka jagoning Jawata ngadepi pengamuk ing Ratu Ngima Mantaka Prabu Niwata Kawaca kang bakal kepingin dadi panguwasaning kayangan. Dara kula sampun kula saking Pacoban kula nderek Bingaden. Iya Petruk. Sampeyan iki badhe netepi kewajiban dados jagoning dewa. Kirang prayogi menawi sampeyan niku badhe maju minangka jago kok sanggangane mawut kados mekaten. Badhe kula dandani cara satriya nggih, Den. Merahina semebang ilang aruna. Ilang aruna kadinetrane. Sabdaning kukila wirkani goro sageter nirgini dungane kumpul lah menawi sampun kados mekaten lah prayogi langkung gagah langkung patut jagoning dewa kok rambute modal majul iya Petruk ngaturake gunging panuwun paduka menika lak bibaret apa kok iya Petruk lah mila saking menika mestine badhe minggah teng kayangan mesti saya lah mila saking menika Den badhe kula terke kok dadak aneh-aneh balang lang nggih mesti kesel munggah bar tapa bar perang kok arek nekat mangkat teng kayangan nggo kula terke ngangge niki nggo kula jak munggah teng kayangan apa enek jamak lumrahe Janaka kok arep numpak pindawi tekno kok dudu watake Janaka ning perkara munggah kayangan wae kelakon gue sidane iki yo trima madur wis sak cepake pit lho malah keling madur wah iki opo Petruk niki pit deh adiku Janaka nganti munggah teng kayangan Pak susule nganggo pit waduh peyok pite wong Ndara Werkudara gejene semono numpak ipit semono ajur ayo kaki sumusa lajiku kula derekaken bumi guncang ganjing langit gelap-gelap katon pinesti minangka kodrating jagat dumadi perang ageng kaping kalih ing jagat Mahabharata sinebut perang Guntarayana leduk mangampak-ampak ing antawisipun para Jawata mengsah para raseksa ayo maju
Sumbar Indro Batar Bumi Kucing Kapuk Suramrata Jayamrata ana pawongan bagus munggah ing kayangan kowe mesti janaka kaya Arjuna nitik saka lakon manlagianmu nata ing Imantaka Prabu Niwata Kawaca kowe ora susah dadak dadi jagoning kayangan kowe becik mundura timbang kowe durung dadi korban kawengsanku watake Janaka yen wis sumangkem ora bakal mundur upaya dalah ora bisa digawe becik kelakuan dadi kekancuran kowe siang pantara ratri mung eling manis ing ati om satyaku bisa anduweni manja Sulaksmi rasa tresno anglimputi lintarang bayalah tak rewangi ngamuk
Agung ora ana ya kang tak esti kejaba kesambatan setiaku. Ing pangarepanku ya mung kowe wong ayu, wong manis. Kang tak puji, kang tak budidaya. Sang Bathari Supraba. Dari wangi aku ngosak asik kayangan murid jeneng sira takon dadi karo aku. Mangkota Prabu Niwata kawaca banget panarimaku. Dene mbok rewangi nganti kaya ngene. Mbok rewangi nganti ngosak asik kayangan pamrih bisa dadi karo aku. Kula dina samengko tak trima banget. Anggon budidaya gelem kowe anggopen kalan kayuwananku ya Niwata kawaca kowe gelem dadi bojoku ya mestine wong nyatane aku sono ing pengarepanmu. Bumi gonjang ganjing langit lap-lap tono ngauta kaya mangkono gumbira sing manah Sang Prabu Niwata kawaca mangertosi kaliyan lekasi Sang Bathari Supraba kang sejatine minangka Gudha pranyata datang sing panggoda tinerpa yen Sang Bathari Supraba badhe pasrah jiwa lawan raga gumuyu lakak-lakak ngablak ngantos cumlorot cahyane saking tenggak. Sang Prabu Niwata kawaca yektine iku minangka pengapesane. Mulat Sang Raden Janaka gyang lepasaken pusaka linangkung. Jemparing Kyai Pasopati tumibeng tenggak ingkang minangka papan dunung ngaji gineng pejak saknalika bayaya. Lakon kowe dadi bojoku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kebajikan untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Adi Budaya. Kepada semua pemirsa, saya mengucapkan terima kasih sedalam-sedalamnya atas apresiasi saudara yang telah berkenan menyimak pertunjukan malam ini. Oplos untuk para pemirsa yang sudah membanjiri Urban Forest dalam rangka perhelatan lokal market ID yang sudah diselenggarakan oleh Bapak Tito. Tak lupa juga kami dari Sanggar Widya Permana mengucapkan terima kasih sedalam-dalamnya kepada beliau. Terima kasih Pak Tito. Oplos untuk beliau yang sudah mempercayakan kepada kami sebagai salah satu upaya pelestarian kebudayaan, karena berpedoman kepada falsafah orang Jawa di masa lalu. Ajining diri dumunung ana ing lati, ajining raga mapan ana ing busana, ajining bangsa mapan ana ing budaya. Karena ini merupakan perhelatan terakhir dari kami untuk lokal market ID
yang mensajikan sajian karawitan tari dan pagelaran wayang. Malam ini kami mohon undur diri, kami akan kembali untuk pamit ke tempat asal kami. Jangan kapok untuk mengundang kami. Semoga nanti di next event selanjutnya kita bisa bertemu kembali. Allahumma. Kematian Sang Prabu Niwata Kawaca bersamaan dengan diterimanya Nugroho oleh Raden Janaka menerima pusaka Kiai Pasopati dan bidadari Sang Dewi Supraba merupakan salah satu wujud dari turunnya wahyu katentreman yang melebar merambah ke segala penjuru termasuk para penonton di lokal market ID ini. Maka dari itu apabila banyak kesalahan yang disengaja maupun tidak, saya beserta teman-teman dari Sanggar Widya Pramana yang dikepalai dan diprakarsai oleh Bapak Sarwono Gembok, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Maka dari itu kami mohon pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubur-ubur ikan lele market ID sukses selalu. Tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Widya Pramana Yogyakarta. Halo, jalan.